Anam Lombok, Banyu Angel, kek neneng ini ki, bedengan ini ki, cepat bedengan satu saya. Ini buat susun gini. Jo, bendoto, rapi mulai mana, tak rapi, dup. Rapopo, campur lemar rapopo. Rapopo iki wis kaya luluh. Campur kaya luluh. Ini terus pakai banyu. Iki rasa kayak banyu kan ku nggih nyidik. Saunting sini seket paling. Seket wit iku piro iku? Lek wong meneh anu lek ngedol 10.000. Seket di sini. Oke. Air campur pupuk buat nyiram. Ini nanti calon disirami. Pager ini tak kayak disiram Mas Kuse. Sampai akeh ngene banyu. Iya. Rasane kok nembes kongso. Plastik ini kayak itu ku pira? 1000 isi lembar. 1 lembar. Ini berani tanam Lombok iki. Tani. Air banyune angel kok. Carane yo ngene no. Ben ngendok terus banyune yo. Ben ngantong. Wah, dicepi wetangan driji ngene. Apa sitok iku? Sitok-sitok engko lek wis gedhe. Penting urip, tak kira loro saiki pot. Sitok. Lek gedhe sak driji yo anune. Opone? Iki. Ini carane njep nang lemah. Wis, mantap. Iki. Kate rabu tetong. Ini godhong iki dipangan opo ora niku? Ini lampu penjor iki. Kurs wis kembang wis ana nek godhong. Sing ndi? Eh iki sing isane godhonge teri. Mas Kusen petani ini cabe. Tomat ada. Terong petani itu. Oh, Mas Kusen lilinnya lepas. Aduh, lilinnya lepas. Ini kon. Ini berarti Pak Subarno ini. Oh, Subarno ini. Terongi seger-seger. Jadi rabuk lagi. Banyu lele, banyu lele, kena g, kocor loh. So, kocor gak tuh? Nunu. Nyiram. Wah, kecamatan tepak ini. Enduk kecamatan itu kayak anu ngene. Untuk be. Jandine pot kono yo. Ngene bocor. Dik, kocor ana lomboe. Tak sing nyapu ngene. Ora, mek kocor cucut ngono to. Bar mari nyapu. Iya. Katerong yo ngono, bar mari nyapu dikocor. Banyune ana gula to ora iki? Heh. Ana anune. Potkan nih, Siti. Enek. Ono gulane rumah samu juro we. Mana juro. Telwatan ini lah. Beneso yo. Tangi subuh nus bayang. Burung bayang.
Ngeras bayang blas. Ngapo? Orang terbuka api. Gara-gara ya? Kehilangan. Nah itu lah Andre. Kehilangan orang yang aku sayangi. Sayangi seperti sopo? Nenek kakek. Ya kan urip nek ora iso. Ora iso nek kon ndonga. Wis tak dongakno wong ngipi. Aja nemen-nemen dongan aku mbledos. Wah, aku langsung muni. Lho. Nek kuburane ora mbok pasang wifi. Kuburane saya tak pasang wifi. Bendungi pasang wifi. Cek tak dibuka anu. Kongko urip ta. Susu. Tengku susu Pak Joko. Ini banyu kok ini berarti. Ber. Oh. Yang butuh pisang Cavendish monggo. Ada pisang Cavendish monggo. Oh. Mantap jiwa pisang Cavendish wonten. Lele wonten. Lombok, terong, tomat. Oke, ready. Ayo lagi. Kok wake yo? Apa nih? Sakit biji ya. Yo wake yo sakit biji. Loro-loro nek no. Nek mati sitok urip sitok. Lah yo loro-loro. Nek sitok ngono. Ana 100 lembar lek 50. Jadi aku lihat si tak kurep. Mana raja cok pite, pite wang wang no kurep. Nah sesuatu aku tak tuku pite. Aku tak pite, aku tuku anu. Garangan. Garangan. Ini garangan sih ngake pite mati. Ngomong ini pite anu garangan. Tak cono garangan aku. Saya lesu. Iyo. Ngono. Aku cer lombok ono sing pitik mbok culno aku tuh garangan sing akeh. Nah nek tuku jebak ono. Garangan karo nyambi. Nyambi jiwaku mati wak. Mana ana kon. Aku pun nek nyambi tak potas ya. Entek, udah njigit njupuk nih. Ngene iki. Wis mok kabeh lho 100 yo. Sik 13. Kersa ide. Ya wis, ya ngene baik main ngantor. Ngalor to ngidul. Ngetan. Ngalor ngidul. Endi? Secara terus. Ada bosan wong. Coba aku nunggu jalanan pak. Ini mudah nih. Salewu. Pipit rapuku. Tiga itu? Gak jual sih tok. Tidak sih tok ngkas. No. Tidak ada lagi rezeki aja. Oh masuk. Lek pone kurang bibite coba liyae sing ado-ado korene arep. Ngocor sing parke piye gak solusi to. Ngombe campur kayune mati diganti ombok urip. Terong lombok campuran. Oh, ki mana yo begini? Apa? Talas yo. Talas mana yo? Iki anak suket-suket jebol iki wis ilang. Rabuhe teko mae Mas Jayul. Selamat. Selamat bekerja. Selamat bekerja, Bro. Semangat. Semangat. Semangat 45 pandemi. Kurang pandemi. Cirani lombok sehat.